Sang Patih Sigro Mranata Baris Nyawiji Kumolong Dampyak-dampyak Kumregut Lampahi Dinarung Krapyak Watangan Gape Gumelar ngebeki surak nyogumuro
tenang usah mentosi aku ya engkat yang projo murid karto harjo ke lali janjine Mas Bagus. Gawane ku sibuk ya. Wes. Gawane wah ya. Setenanan, ora tak bayar kowe kok. Thank you.
Laras ugi wonten Setia Multimedia live streaming wonten Mbak Yugiantini kakak tumben mawon dipun indit dipun ban karo Mas Kucing alias Mas Sibi babar layar Mas Bambang Pari Anom kemawon kula dherekaken sumangga Madya Laras.
Aksan Babar Layar. Kon bengi iki digandrungi dhewe ya Mbah Martono. Ya to, nak biasane rak tamu pakurmatan joget sing sepisanan utawa sing disiki wong tuwa-tuwa. Nak bengi iki kelakon to digandrungi dhewe to. Waduh. Lho. Lah Mbah Wedok gak dijak mah to? Ulah Mbah Wedok tidur. Anggap Giantini wis ping pira Mbah Martono? Nembe pisan. Sesuk nanggap meh. Penak to? Nanggap ping telu gratis pisan. Neh, tenan pokoke iki promo harga promo. Ngapura arepmu winem sae tapu koma tuwek kepenakon mikol soko ati entul entul ngapine karep kakna
Lho kok malah turu to Mbah Martono iki? Ampun tilem mau Mbah. Aja. Saking menake ya. Menu kok. Ha iya. Gurane bantal.
Thank you.
anakku tak sengayu tiwi anakku lanang tak sekolah besok yang tepi nyambut kami Mbah Marmin. Pak Amin kalian Mas Kadus, monggo. Aroma manis, weton purwadadi,
saja ireng pati sing patis mung dak ireng manis sing manis mung dadi aroma manis gulane pasir gula pasir sing manis Oh,
Mbah Radi monggo Pak Jabrik saking Gading. So komplit para pinisepuh kang sampun nampi kartu beksa punapa dene keplek. Kula dherekaken tembeli galmikah panggung. Wonten paru-paru katampen kropyok. Wong
Ngopyok. Pitu walu rong puluh. Kok gendingnya meng loro dadi nak njaluk kabeh gak iso nggih to.
tombake. Lah yo wis gaweane mendino lho kok yo. Rino wangi golek rejeki aye ase separo bang kepengen nyandeng terus nate kelakon trimo nyawang saka kene kondi wana-wana meka endung yen trengiling ombo sisi ene konyawang rati gunundung. Sumilir banyu sekoro banyu putek raksa kok kali ke pinggir ngesit ora bisa nggawa nganti cudek rasane ngati. Sepat rasa nilegi mangkung ulon kita longati gonkung ngempedik setengah mati besok kapati sekup api. Yen ati seneng kene rasa ati yen ora kepethuk ra lagi pengen baru sing tak terus nanti swaran ning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru atata tancelu om deni rama perna om
raja mewah bendeng ngungkung resang aswata mo kang min nongko cucu ing prawadya bala biara padang kena soroteng para nama yeah.
jenang gulondo intan. Sampun dipun pundhut menika wonten becak patri katambanipun malang kekek. Yeah.
kae sak wetane tuku tane. Thank you.
gubernur saking bupat saking doklat. Monggo Pak Toto. Mas Toto yo. Mas Sikusno. Komplit. Thank you.
mari kangen. Sadewa. Sepisan malih para rawuh wonten unglipun sinom. Nah, tulisannya ninggal janji kok. Oh, nake janji, Gus. Tulisannya iki ninggal janji kok. Oh,
nagih janji kecul. Monggo Pak Kadus, ayo.
Pak Lekan. Jelok. Thank you.
iki ana pek. Thank you.
cintane. Saya saya suwe, saya suwe sakit cincin, cilik dipini. Banjur ngomong te, banjur ngomong mas ya mas aku sayang kowe. Ceritane, ceritane wong seneng kancane dewe, dewe tane. Kembang manggis,
sekarang balati yang kau pancen senang aja mung lapis munda gawe kelah. Thank you.
Tempe.